Mas Gareng aku tak cerita babakan falsafah wakliran karo ngenteni kanca-kanca. Nggih. Kawiwitan saka pathet nenem utawa pathet enom. Nggon pathet nenem iki nggambarake isih ana jroning swasana duniyane bocah enom. Mulane jenenge pathet nenem. Oh iki pelajarane 2 SKS. Aduh, calon dosen nih. Amin. Ayang kawiwitan saka bedol kayon utawa bedol gunungan. Kayon kuwi kayon kuwi werdine urip. Ning kayon kuwi karep tegese arep ana panguripan. Dadi bedol kayon ki tegese arep ana panguripan. Oh ngono, heeh. Terus ana mban utawa parekan utawa putri kembar metu. Parekan mau nggambarke lambanging para bidan utawa sing padha nunggal karep utawa kembar karepe arep tetulung lairing jabang bayi. Oh, arep enek wong lairan. Kowe mau karepe mban. Sabanjure sang nata miyosini waka kuwi nggambarke bayi sing lagi lair. Oh, banjur disusul para nayaka kang padha mara seba kuwi nggambarke sanak sedulur tangga teparo kang padha tilik bayi sing lagi lair mau. Kuwi falsafahe ngono kuwi. Ngono. Disusul para nayaka sing padha seba kuwi nggambarke sedulur-sedulure bayi kuwi mau padha nusul tilik bayi sing lagi lair. Mula bayine terus dijantur utawa diceritakake utawa kegambaran duwe panjangka. Mula nggon janturan jejer mesti ngandhake bangsa sing apik-apik. Umpamane negara kang panjang punjung pasir wukir lan sak panunggalane ngono kae. Kuwi falsafahe nggambarke wong sing tilik mau padha ngudang karo bayine, padha ngudang karo bayi sing lagi lahir mau, ngudang lumrahe bayi kuwi mau. Mesti bangsa sing apik-apik ngudang bayi iki. Ngono, kaya dene nggon janturan mau. Ora ana bayi kok diudang dadi le bagus ora irang. Sampeyan gedhe dadi wong maling ya le ora enek. Bayi lagi lahir mbok apik mbok elek raine ireng utawa putih, lho lalah le bagus ora jamak-jamak nek lanang. Nek wedok, ayune ora jamak-jamak mongko untune jepat ora dadi salah. Ngono. Mergo bayi lagi lahir pindhane sang nata miyosini waka. Ngono ya, Terus metu limbuk cangik. Limbuk cangik. Kuwi gegambaran para pamomong utawa baby sister. Sing dolani jabang bayi. Sing ngopeni, sing gula wentah nganti dadi bocah. Kala mangsa ditembangke rengeng-rengeng kepriye mulih bocah mau seneng atine. Ngono ya. Kuwi limbukan ning kono kuwi falsafah. Dadi ngomong bayi sing wis tumuju marang gedhe. Terus ana budalan. Ning jerone budalan ana sing diarani jaranan. Jaranan kaya mau ana jaranane. Kuwi falsafahe nggambarke bocah sing lagi kemuler, brangkang rono, brangkang rene kaya dene si jaran mau. Ngono ya. Terus ditutukne ana perang gagal kayak mau. Perang gagal kuwi falsafahe nggambarke bocah enom sing gayuh apa-apa mung pijer gagal. Sabab durung duwe pengalaman. Falsafahe ngono kuwi. Rumangsa durung duwe pengalaman mula banjur golek kawruh patete nyanga adegane pendhita disuwani satriya. Kuwi falsafahe nggambarke bocah sing wis meh dewasa lagi ngudi ngelmi gayuh kawruh kanggo sanguning urip. Ngono ya. Terus mengko bar gara-gara utawa penditan iki diwakili gara-gara kene iki. Engko bar gara-gara mesti perang cakil. Perang cakil kuwi mau falsafahe merangi hawa nafsu bocah ki mau. Oh nafsu ki ana 4 ya kang marah, supiah, lawamah, mutmainah. Satriya kang wis duwe sangu ilmu mongko ilmu ditindakake kanthi tumemen, ora mokal usana bisa mateni buta 4. Kuwi dadi lambang yen satriya mau wis bisa meper marang ulaping hawa nafsu 4 perkara. Terus banjur pathet menyura. Kuwi perangane babaraning lakon, entake lakon engko bar perang cakil. Tegese mengko apa sing ditandur ning mau sore oleh ngunduh ya ning nggon menyura kuwi. Menyura kuwi manuk merak kuwi saka tembung marak kuwi sowan. Dadi pathet menyura kuwi falsafahe nggambarke wis titiwanci manungsa bakal marak sowan ana ing ngarsaning Ilahi karya dang-adang timbalane Gusti Allah. Mula yen wis ngrumangsani wis tuwa aja dadak neka-neka. Ngono lho. Ayo tak derekke gedhekne amal
gedekne sedekah amal jariah nambah sedekahe mantepke ngibadahe elingono kaya kowe arep mati sesuk ngono ya heeh wong amal kuwi ora kudu wujud dhuwit tumindak becik seneng tetulung seneng kandan-kandan seneng tumuju marang dalane Allah kuwi wis ngamal sedekah ngono ya nyingkirke paku ning tengah dalan kuwi wis termasuk ngibadah ora angel ya ngibadah ora angel ora kudu diketokke kowe salat ora kudu sing ketoke salat ning ngarepe kancane jebulane kelakuane kaya bajingan ya oke kok. Oh ngono ya. Kuwi falsafahe pakliran, Mas. Dadi wayang kuwi iso nggo tuntunan, iso nggo tontonan, tatanan sing mawa tuntunan kebak tatanan. Yo sinau bareng-bareng nonton wayang oke, nonton sabetane oke, nonton dangdute oke, nonton yogane oke, nonton sindene oke. Ning piye carane mulih nonton wayang nggawa sangu? Sangune ora dhuwit ning ilmu sing diaturke si dalang ora kok dalange keminter mboten ning iki kabeh sinau bareng-bareng kaya wong ngaji ustate ora rumangsa pinter ning jamaahe rumangsa tentrem ayem mergo bar nonton pengajian kuwi wayang pindhane ngono kuwi wis matur sembah nuwun Petruk wis kasih ngaturke ya